ana dawuhmu apa, Mas? Syukur alhamdulillah mbak syukurilah kowe lan aku sak kanca cakraning ngrat saka Talang Sari Rembang kasembadan suwen meneh ana ngarsane para warga ageng ing Karanggeneng Tanjung Sari Rembang kene. Ya Pak. Iki agenda rutin pendak tahun warga ageng dukuh Karanggeneng kene ngunjukke rasa syukur ana ngarsane Gusti Allah taala kanthi ngadani upacara ya kuwi sedekah laut utawa sedekah laut. Ngono. Iki adat istiadat para kadang-kadang nelayan. Ngono ya, Mak. Pendak tahun wajib diadani minangka ngunjukke rasa syukur nang ngarsane Gusti Kang Purben Jagat ewadene sing gawe urip wis yasa utawa gawe segara kang diseni iwak gratis. Ngono. Kadang-kadang nelayan ngunjukke rasa syukur lan ndedonga nyuwun mring Gusti Kang Purben Jagat muga-muga sawise adicara sedekah laut iki kabeh para warga ageng Karanggeneng khususe Tanjung Sari umume tansah pinaringan slamet rahayu slamet wilujeng kalis ing rubeda gampang nggone golek sandang pangan kinayoman jinanggung dening Gusti Allah taala amin Allahumma amin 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 amin. Agenda rutin pendak tahun para kadang-kadang panitia komplit padha rawuh ning gone dhewe padha wadul piye nek iki pendapatan menurun. Iya nggih saestu kok menika nganti pripun ning Pak Sigit anggarane pripun iki pripun oh iya terus pripun saene terus nglumpuk mubeng aku Mas Dawuri Mas Cipuk komplit Pak Kasin usaha komplit nglumpuk pun saentene nek anggarane kados taun wingi mboten kek pripun iki pun santai mawon. Ayo wong jenenge tangga dhewe kok ya enak ya awake dhewe ora rembug perkara rego probiya sing baku wis manjing sedulur antara Talang Sari Tanjung Sari. Ngono. Iya. Wis gampang perkara probiya kuwi. Lah iya. Malah kepara nadyanto iki anggarane ya rada suda saka taun wingi mergo pendapatan kadang-kadang lan suda. Saking bungahku yo tak gawake bintang tamu ngono wae. Ngono. Kurang piye aku ya? Kurang apa? Sapa? Ya pokoke engko eneng. Dulang mesti ora. Ganti aja. Sapa kulit kok. Sembah nuwun para kadang-kadang warga ageng Karanggeneng, sembah nuwun marang panitia sedaya, matur nuwun ketua paguyuban Mas Nung, matur nuwun ketua sedekah laut Mas Cipuk, bendarane Mas Dawuri, Mas Taim, seksi-seksi Pak Mas Kasin, Mas Mutahal, Mas Soeb, Mas Agus, Awang, iya Awang bareng. Oh dudu Awang anakku, oh dudu. Perlengkapan Mas Sutanto, Pak Likin, sembah nuwun sedaya para RT RW, Pak Kasun, sembah nuwun. Ya. Kabeh wis padha sayek saeka kadhe. Nek perkara ekonomi menurun iki rata ora gur kadang-kadang nelayan. Ning kadang-kadang seniman yo padha wae ngono. Malah perkara prakiraan cuaca rong taun iki rada angel ekonomi ngono. Ngono. Tanggapannya akeh semedun no. Ngono iya. Nek ora dadi sabab, sing penting pendapatan kanca-kanca meningkat. Terus saking bungah kuwi kanca-kanca sing nganggur sapa mangkat. Ngono. Ndelalah ketoprak bakti kuncara kok libur. Ayo kene dagelane mangkat. Ngono. Dungi iki jenenge bakti cakraning kraton. Ora bakti kuncara lah. Melu memuja ndedonga muga-muga sak pungkure awake dhewe wayangan bengi iki dadi berkah barokah. Kabeh para kadang-kadang nelayan sing miyang padha slamet wilujeng
kabeh jinangkung kaki danyang nyai danyang sing ngreksa segoro kene entuk iwak akeh yen menyang kayane yo halal barokah slamet kucing kabeh jinangkung dening Gusti Allah taala amin Allahumma amin. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Gusti Allah kang maha pirsa, Gusti Allah maha agung, maha pangapura, maha welas muasih. Muga-muga mayangan bengi berkah-berkah lan berkah. Amin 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 amin. Tak gawake piranti komplit saka omah no. Gamelan wayang panggung sound system. Iya, iki sing diarani sound horeg. Ora. Wayangan ini horeg malah ora penak ning dodo. Iya. Awang ngrungokke horeg iki malah mumet sih kan. Wayangan koyo ngene iki banter ora, rindik ya ora, sing penting dirungokke penak jagungan karo omongan karo tengene ora terganggu. Oh ngono. Iya. Rumangsamu nek banter iki terus apik, terus penak urung karuan. Aku tau lon-lonane malah mat kae malah penak kok no aku tante. Kok banter-banter kaya barang colongan. Presidennya no piro? Jero lu 4,678. Iya. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Iya. Di live streaming Sigit Channel komplit kanca-kanca Cakraningrat Fans Club padha rawuh, padha glupuk. Sembah nuwun Pak Eko yo ketinggal tak bebetan bendaharane CFC. Ketuane Pak Kasmani yo rawuh. Sekalian garwo kabeh. Sing ora tau ngejak bojone iku Kang Sakur. Mas Pranggono Sudo ya rawuh. Kanca-kanca CFC junior ya do teko. Iya. Joyo, Kukuh, Devi, Kumplit. Iya. Presidene sapa wae? Presidene tak urutke saka kene no. Pinggir cedhak dalange iki saka Pendem Gunung Sari. Oh, cedhake nganguk ngono kuwi. Mbak Melani. Wah, presiden saka Pendem. Ayo. Ndek ini yo vokalis Tong Lek. Yo menang kalah. Dides kok malah do gelut kok yo. Ngono.
elok pamormu luar biasa. Ngatasi rebutan nyawer melani nganti do gelut. Oh, piye? Elok. Mbak Melani. Sing demung juara loro nek Wilogal Dawa. Gleleng ya. Kadang sing marai apik iki mobil hias. Ning aku seneng ya kaya ngono kuwi pertunjukan malam itu yang ditonjolkan lampunya. Dihias ora sone. Sone gede nutupi pemain. Ning aku percaya Mas Dodo kuwi sampeyan kuwi mau Dawa kuwi juara loro sampeyan menjadi inspirasi para peserta-peserta tongtonglek. Nek biyen mangsit gelar kostume do iketan do jaritan jogjanan wis menjadi inspirasi. Sampeyan ngono do jaritan do iketan, mobilnya dihias yang sebagus-bagusnya. Yen perlu nagane iso noleh ngiwa, noleh nengen. Nagane ya apik. Jejere Mbak Melani, Mbak Lila. Menika saking Loh Gedhe Sumber. Oh, Loh Gedhe Sumber Rembang-rembang. Saiki Rembang wis bermunculan bibit-bibit presiden. Iya, jejere Mbak Lila kiwane kuwi Mbak Indri. Saking Jatilabang, Jatirogo Tuban. Oh, iya. Kok Jatirogo. Jejere Mbak Indri. Mbak Ida Lala saking Solo, Mojosongo. Iya. Jejere Mbak Ida. Mbak Yosi Dian Pratiwi saking Blitar, Jawa Timur. Lajeng Mbak Imro'atul Imah saking Ngebrak, Randuagung, Sumber. Omahe cedak pertelon. Jejere Mbak Imah. Mbak Eni ya iki ora asing banget. Iki yo Mbak Eni, angger dandan lho, apale angger dandan lho. Ngangger lugasan bingung pundi sing Mbak Eni niki ngomong. Iya. Mergo nek ora dandan kuwi luwih ayu Mbak Eni iki. Jejere Mbak Eni, nah iki presiden anyar katon. Kudu ditakoni lah. Ngastomik Mbak. Nggih. Paring asma sinten Mbak Yu? Nggih, nderek pitepangan nami kula Mbak Tian. Nggih. Mbak Tian. Tian sinten kumplite? Tian siante. Sanes Pak Dalang. Tian sinten? Tian Pujiastuti. Tian Pujiastuti lah kaya Eni Pujiastuti. Dalemipun Mbak Tian pundi, Mbak? Nggih, kula saking Blora. Blorone Japah. Japah. Bendungan, Pak. Pundi? Bendungan. Nggih, Randu Gunting. Tanggane Edi sing nyuting niku nggih. Plek niku, Pak. Wah, pelak. Oh iya. Ada ketop-ketop ngono ketok juburik. Kowe presiden saking Randu Gunting lah, luwih terkenal. Presiden Randu Gunting, tak kenal iki presiden kok Bendungan Anggrawan Gogo Iwak. Jeng nek gogo kula dijak nggih. Monggo. Oh menika ingkang Bu Guru menika nggih. Nggih, Pak. SD, SMP napa SMA? SMP. Lah nggih. Adat rupiah nek guru ki sabar, Nduk. Oh. Kadose ngaten. Oh, nggih. Pun Mbak Tian nggih, siap-siap makasih Mbak Tian. Sampun kagungan putra? Dereng insyaallah, Pak. Oh, ning garwa sampun. Sampun. Nggih, muga-muga ndak kagungan putra nggih. Amin. Sampe nek sunat nanggap barongan. Wayang karo barongan. Nggih, matur nuwun. Nggih, wajah baru. Oh. Nggih. Sampe sinden-sinden sak Rembang tak kelumpukke. Kene tengen karo kiwa ngene. Iya. Coba, iki bintang tamune nak. Oh, ngono. Sapa? Mas Nanda karo Mas Liyun. Sudah timbang ngap-angop ning omah. Ayo.
Sore mau tak telepon, neng tidak tenggriya ya Pak. Kene budal. Nggih. Diringi apa? Lho, diringi perahu layar. Men numpak perahu coba kaya apa Mas Nandar Mas Yoyo. Selamat malam Nanda. Selamat malam Pak Igit. Pripun kabare? Alhamdulillah saya ngaturaken minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sama-sama wong tua keh lupute segede pangapurane. Nggih, bila wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten sakata-kataipun nggih Pak Igit. Alhamdulillah. Dalu niki wonten Tanjung Sari Karanggeneng. Karanggeneng. Luar biasa kalau wau nggih wonten ara-araan. Heeh. Nggih wonten tontonan kathah, nanging teng mriki teng Tanjung Sari penontone nggih kathah luar biasa kados ngeten. Bludak Agenda rutin pendak tahun. Oh nggih, Adicara sedekah laut niki. sedekah laut biasanya kula nggih nek teng mriki ketoprakan, tapi sak tahun ini kok mboten niki. Oh iya. Nggih. Karena pendapatan menurun, tapi nggih mboten napa-napa, sing bagus, sing penting awake sehat lah ngoten nggih Pak Igit. Sing penting awake sehat. Aja nek wae dadang nelayan. Wong kadang-kadang tambak petani garam. Nggih. Kuwi musim udan, kuwi malah regane kudune kan larang. Kudune ngoten. Info sing tak tampa iki uyah regane malah luwih murah larang dek wingi. Oh nggih, nggih. Pokoke pripun mawon sing penting awak sehat, bahagia. Nggih. Nah niki wonten tontonan ngeten iki sami remen, sami seneng, mesti awak sehat. Dadekke pikiran sing rusarwa dadi ilang ngoten nggih Pak Igit. Ati seneng iki peredaran darah lancar. Lah leres. Ketika peredaran darah lancar, kuwi kesehatan iki manjing ning awake dhewe. Lah bener ngoten pokoke niki. Mula atine kudu seneng ngono kuwi. Kok ora ngomong iki. Ngomong apa? Dana kurang kok ngomong. Lho karepmu piye? Aku iki kuwatir. Kuwatir apa? Urusanmu karo aku iki engko piye? Melu aku. Lho melu Pak Igit. Aku iki tanggung jawab padakne. Kok melu Pak Igit dik winane sasi poso. Iya. Melu Pak Igit aku entek 2 juta yo. Lho kok ngantek entuk 2 juta iki? Omongam. Alah tenan kok. Sebabnya apa kok ngantek 2 juta? Latihan nyanyi. Pak Igit iki poso-poso. Latihan nyanyi karo aku entek 2 juta. Ning ndi latihane? Karaoke. Omonganmu sing apik Hati-hati lho. di streaming. Di streaming budiane mirsani jagat yo ning kene lho yo. Lah nek sing ngomong jagat ning omah sapa? Lah iki maksud ditutke garwane karo anake. Lah nek ditutke ana apa? Lah kok latihan nyanyi? Latihan nyanyi Modelnya piye ning kono? Halah, sirahku bileng kok. Kok bilang? Lampune nguntir-nguntir ngono kok. Lah Pak Igit kok lha piye? Niki ceritake mboten. Kuwi jenenge pitenah. Lah kok saged fitnah kok pitenah iki lho. Lah iya, aku nyanyi ngono iki ra iso kok. Mosok Salah, wong aku ki anggere lunga ngono kuwi nggo flash disk dhewe. Tak
setel gendinge tayub. Ra gelem jujur. Tapi tenan lho, aku ora ngerti lho, Yon. Hah? Aku ora ngerti. Awakmu ora ngerti awakmu iki metumu paling mentok endi to waru kok. Lho, maksudnya gak ngono. Piye? Lah karo Pak Igit kok ngantek awakmu kok tambel 2 juta. Tambel 2 juta aku. Lah sasi poso ora tau main. Menehi THR panjak-panjak duite kurang. Ampun aja ngomong kene. Mergo jujur, Pak. Ning yo mboten napa-napa kok. Ngono aku isin. Ora beritane tekan ngendi-ngendi menis latihan nggo sangu ngutang kok liun. Sampeyan isin? Isin. Lho, isin kok mentolo kondo iki lho. Lho isin iki kudu meneng ae. Kudune kaya ngono. Lho, Pak Igit yo kok ora ana kurang-kurange ayon. Bangun omah kaya ngono gedene ning TBS. Alah, TBS apa sing ora ngerti TBS? entek piro? Entek piro? Bangun ngono kuwi kok mlebu entek piro? Lho paling ora 1 M lebih. 1 M kok mlete. Lah aku sing entek 3 M setengah. Lah iki ra mlebu kok. Lho kowe iki bangun apa Yon? Lho. Sampeyan dereng ngertos, Pak? Urung. Ayo iki tunggale karo kowe. Lah ngopo? Mentok metu umpama Pak Igit tekan Jaini. Gak ngidul tekan galonan. Lah kowe iki gawe apa 3 M iki mau? Omah. Liyon lho. Omah. Oh, tekan 3 M. Nggih, Pak. Lho. Tingkat 7. 3 M tingkat 7. Bayarane men bakti kuncana 250 ta, Yon. Mek kubang tak kendeli ya. Dadi nek mek bang kok kendeli. Iya. Kok iso 7 apa kok 7 tingkat? Tingkat 7 lho. Tingkat 7 Nggo apa ae kuwi? Lho pengen ngertos sampean, Pak? Heeh. Lantai 1 Lantai 1. tanggo garasi. Oh. Mobil dadi tamu-tamu iki nak teko nggonanku, mobilnya langsung dilebokno. Weh. Lho, Lantai 1 garasi. Ambane 40 persegi. Umukmu. Mung sak garasi 40 meter persegi. Lho iya lah. Kalah saing mesti ngene. Mesti piye to? Omonganmu kok kewanen Yon saiki Yon. Kok ora kewane Lah kok nyapa? kalah saing lho Pak Sigit dewek kaya keraton kok. Alah kraton endi? Garasi kowe mung 6 meter kali 4 meter lho. Lah sampeyan ngalah sak jentikane kula kok, Pak. Enak omongan medeni wong. Iki garasi 40 persegi. Lantai 1. Lantai 1. Munggah lantai 2. Ruang tamu. Jadi dinding tak weni TV kabeh. Kira-kira nak kanca-kanca cakran erat maro omahmu Langsung turun nek kono karo nyetel TV. TV-ne tak wenehi TV sing sakin. Kok cuwilik men. cuwilik. Sing penting kan akeh. Karek ngrungokne kok mbantah gitu. Sakin tak cilik-cilik gitu. Apa? Sini aku. Lho kok Pak Igit iki ning kene mayang awak dhewe ning omah turu ngowah ngopo lho Yon. Lho kowe urung silaturahmi, urung minta maaf minal aizin kok sepaidamu ngono. aku iki mangkel kon mangkat rene iki mangkel. Mangkele apa? Iki mau bengi iki aku jatahe healing. Healing apa heleh? Healing kok. Healing apa? Healing iki jalan-jalan. Jalan iki kira-kira apa bocah ning ndi bojomu? Taman Kartini lho. Ndane apa? Arep waktu kok ne apa bojomu kok healing? Arum manis. Ditukokno arum manis wis senengen kok mulane aku iso bangun omah ngasih tingkat 7. Ngoten cara. Tingkat 2 ruang tamu. Ruang tamu Tingkat 3 tingkat 3 kamar tidur. obone. Ambane yo 40 persegi ya. Garasine 40 persegi kok. Wah, sing turu Garasine aku non pas dolan rono TBS. kamot truk telu tok. Nggonanku mobil ana 9. Keren. Kene kok mau pajak lho. Berarti ki mang sing lantai 3 kamar Lantai tidur. 3 kamar tidur. Sing turu sapa kok ambone ngono? Lho sing turu baranding sak gelem turu rono ya, turu rono ngono. Ngono ya. Heeh. Umpamane sinden-sinden turu nggonmu. Oke. Tak sediani ora masalah. Nak wedi tak kancani. Tenang. Heeh no. Awakmu tenanan. Lho, Dek, ora Lah nak tenan. sing ngancani Mela kaya Mbak Lila ape. Lah nak sing ngancani kaya Bu Eni. Kon ning arep pintu. Lah kon ngopo? Jaga no. Jaga. Heeh no. Bu Eni nak gak masak. Ngendikane Pak Sigit. Ayo.
Ayu live TikTok kayak Ayu kok. Lakonnya biasa. Malah Ayu iku lantai 4. Lantai telu. Telu tak apa? Telu. Ya lali ya. Omahe dhewe kok lali. Lah diubeng lho kok, Pak. Ngono arep umuk. Nah, aku iki nabar iki lali, Pak. Lantai papat apa? Lantai 4 tak wenehi perkebunan. Ana jagung, suket gajian. Lho, samu barang ana. Berarti dicor terus diweni lemah sik ngono. Iya no, Pak. Lemah abang. Ireng kok abang justru bangun kowe takut. Pak Sikit kok mbok kowe-koekno sampean. Hah? Sampean. Apa dek ngomong sampean? Lu sampean. Nang bantah ae kok. Orang bantah yo Mas, tapi iki nakonke. Nah kok takoki kok kaya sensus penduduk ae. Ya salah. Perkebunan. Lho, Berarti lantai 4 perkebunan. lho. Lantai 5. Lantai 5 tak nggo kandang sapi. Lantai 5. Kandang sapi. Kok malah dhuwur. Lho iya no Pak nak gua letong karek nyoroki ceblok lho. Lah tamumu nak teko piye? Lho lapo? Yo ora kena tamu ah. Carane kaya lift diweni pralon mak crit ngono. Ya kowe tau numpak lift. Ora, Tahu Mas ning ditok numpak. nek rumah sakit. Iku lho, lak kowe ngono gumun dah. Iya, iki lantai 5. Lantai 6. Lantai 6 iki tak nggo jemuran pakaian. Lho, Yo Ombo lho Pak lho. Kene iki laundry kok Pak. Oh, laundry. Sandangane wong akeh. Layak kok 40 meter persegi. Karena laundry usaha kok. laundry barang. No. Heeh. Sing lantai 7 nggon fitness. Pol dhuwur. Fitness. Bojomu sing merangos iku fitness. Wis gak merongos. Lah terus Tak tubrukno truk dinane kok apa? bojo mbok tobrokno Wis tes. sayu bojoku lantai 7 nggon fitness. Wah, aku ora kenyono-nyono lho Pak Sigit. Heeh. Jebule lek kuliah iki kok dadi wong sugih lantene kok 7. Aku iki saya mikir siji. Apa? Pondasine urung dadi. Pondasine urung dadi. Urung dadi. Lah iki ngomong ngantek lantai 7 men ngomong apa? Rencana. Alah. Kok mbok rencane kok mbok umukno. Lah nek Pak Sigit kan bukti nyata. Nyatane. Loh, nyatane gapura ning ngarep. Alah ancen Pendopo gwedine kaya ngono. alah ancen ape digawe dak ditata. Mergo ditata apik ngono ndek winane duwe gawe golek pulihan. Aku nih wis balik apa urung? Pun berarti pinten, Pak? Cangkemmu. Kowe urung nyumbang nek. Napa? Kowe urung nyumbang. Kula munggah nek kok ngono kok. Awan-awan yo ning kono. Awan yo melu bumi melu kok. Iya. Ini kuwi isih tekor meneng kaya bojoku kok. Lah perkarane apa? Lho, aku ngomong tanggapan. Mulane pamitmu bojomu piye? Dik. Mak, Dik, aku tanggapan nek ngene Pak Sigit. Nang Sulang. Ma apa, Dik? Aku pamit emak karo bojoku. Terus iya Mas. Yo Mas, aja lali. Siap aku ngono. Iya. Mulai mampir ATM kowe karo aku ngono kok. Kowe ndek ATM piye? ATM-mu? Lah padha ae ngene iku kok iso. Nggih, Pak Sugeng Riyadi. Minal aidin wal faizin nggih, Pak. Ya sama-sama. Mbok bilih kula wonten lepat nyuwun pangapura ingkang kathah. Iya. Nggih. Nggih. Ya, mboten jawab nggih ngoten. Oh, ngono kok budek kupingmu. Wah, nyoro iki. Ana apa? Wong tuwa dijaluki sepuro. Oh, nganggur iki piye? Lah kudune piye yo? Kudune piye? Kudune nggih ngeten. Nggih Le, tak tampa trima padha-padha. Ngoten lho. Iya. Jalan ngene. Lho Pak Sigit wis kawentar ten pundi-pundi lho yon. Nek endi? Lutung kidul, Pak Sigit, lutung lor, Pak Sigit, lutung etan. Pak Sigit. Ayo Pak Sigit kabeh to. Dingi ana nyolong pitik Pak Sigit. Sing nyembelih ya kowe ngono kok. Lah sing mangan nang ya Pak. Nanti pangan bareng-bareng ning TBS ngono kok iso. Oh enak anjen pitik colongan luwe enak. Nah, tekan tekan nek pitik colongan. Lah salah ya ana pitik kok ngerti-ngerti mlebu ning TBS pitike sapa Lah, Dicekel anjen iki. kowe enak. Nang ana pedet mlebu ya mek tak sembelih.
Harus kuwi, Pak. Harus kuwi. Nada. Nggih, Dalu. Ndongake napa kalian warga Ageng Karanggeneng? Derek ndongake mugi-mugi warga Karanggeneng mugi-mugi nelayani sansaya tambah along. Amin, amin. Pun pendapatan ngeten iki mawon pokoknya tetap bersyukur. Rata Yang kabeh. penting tetap melakukan adat istiadat nggih, Pak. Nggih, Heeh, muga-muga nggih rezekine ora lokak nang tambah sansaya kebak. Amin. Mugi-mugi sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Amin. Terus, Weyon. Yo melu donga, Pak. Kalian warga Karanggeneng. Karanggeneng, muga-muga anggone miyang slamet mangkate, slamet baline. Amin Allahumma. Amin. Tur sing wedok aja ngamuki sing lanang. Kok iso? Umume wong wedok nek wong lanang miyang untuk bagian sithik mesti wong wedok ngamuk. Nggih napa nggih? Ora kok. Nggih lho Pak niku aku dinane miyang ngoten kok. Nek sampeyan mboten nate miyang. Lho kowe tau to? Lho nanda iki neh wong malahan kena banyu asin ora pernah kok. Oh, Pengalamanmu miyang piye? Miyang kula Pak. Ndogol apal ketok iki. nyotok. Apal kene ngurusin sarang tayu gobo terus freezer. Lho, kok apal kabeh? Apal kene miyang kok dinane pas corona kok. Iya. Nang nyibate miyang, Pak. Miyang Lho, ngene nak miyang nganggo apa? nganggo bis. Lho miyang kok nggo bis. Iki ganteng kok goblok iki lho. Lho aku ora ngerti gak takon wong aku ora tau miyang. Umume miyang iki ya nggawa kapal. Lho lah kapale moro ndi? Kuburan. Aku iki ora ngerti tenan kok iso malah ngono iki lho. Iki ning kene lho, Yon. Sini-sini wong tak. Paling ora ning pulo ndi ngono lho. Yo terserah juru mudine. Arep nek pulau Kalimantan terus Karimun Janawa iku lho. Jawa. Karimun Jawa. Karimun Jawa didelok kok kompase akeh iwake sing sebelah endi. Nek ngono kowe ngerti iwak-iwak. Lho ngerti lho Pak. Iwak apa sing ora iso ubah? Iwak togek. Alah kuwi malah lincah. Oh, iwak. Mang konting menawa. Nah, Alah kuwi wis ubahe. pirek. Alah salah. Ngono kok aku miyang. Cucut. Alah cucutmu kuwi. Lah iwak napa sing Ora iso ubah. lah nggih. Iwak paus. Lho kok saged? Coba nek nggo TV terus remote mau paus wis mantep. Iku remote sigit. Kok mbok jangkari lho. Lah Ya, paus ki tegese mandek. Paus iku yo mandek nak bahasa Inggrise. dirungokno tenan paus remote. Iwak iki rebunge iwak. Iwak apa sing ora Apa? iso ngalor ngidul ngitan ngulon. Angel lah. Iwak teri. Urang. Oke. Demang kuning. Ya iwak buntet. Lah iwak apa sing ora iso ngalor ngital ngidul ngulon iwak apa? Iwak diadai plastik. Wah, aku tiwas mikir tenanan. Yo iso lah nak digowo. Lah nak digowo. Lah iwake mosok nolah-nolah ngene. Lah iwake kan tengok-tengok mandeng ngene. Ngono. Nek rembug iwak ayo. Lho, Iwak apa? iya apa? Sing ora kena dipangan. Ayo. Yo Nah iso nak sampean saged tak kabeh ubur-ubur. Ubur-ubur ikan lele. ajur nih. Iwak napa? Yo kabeh iwak iki enak dipangan kok. Ya, urung iso. Enak kabeh ayo. Wah, gak ono sing kena dipangan kok. Kakap. Malah enak kuwi. Gak kena iku. Lah iwak apa sing ora kena dipangan? Iwak-iwakan. Piye? Iwak-iwakan. Kok iso iwak-iwakan? Iwak mainan. Sing nek Taman Kartini dipancing dah cilik-cilik. Jajan iku pangan lah. Udah kan Yo atos ah. Lah iya, itu kan gak kena dipangan. Yo ora kena. Lah iya. Berarti nek jiko iwak itu mancing. Mancing no. Kowe ngerti? Ngerti? Yo ngerti wong aku kuwi nang mancing karo Mas Awang, Mas Dalang. Karena pasti gitu. Yo Mas Awang kan senengane mancing. Berarti kowe pernah mancing. Yo pernah. Lah nak wong mancing iki pakanane apa? Wong mancing. Pakanane cacing. Lumut. Piye Lumut cacing ngono kuwi panganan Iya, mancing. umur cacing lho arep percaya tangkut Pak Sigit. Hah? Nek kowe ora percaya karo
aku, takon Pak Sigit. Wong mancing, Pak Sigit takon. wong mancing pakanane no. Cacing. Lho, ora cacing ya lumut. Kok doyan sampean? Ora ana iwak pitik. Ora ana iwak sapi. Lho, mancing ya ora umum nganggo iwak sapi ora umum. Wong mancing pakanane apa? Cacing. Kanibal iki. Kanibal piye ya? Lho, kok cacing? Lah ya wong mancing. Wong mancing pakanane apa? Maksudnya sing wonge. Lah iya. Lawange ya sego. Lah iwake. Cacing. Lho, biar iki. Lho ora ana iwak sapi. Lho iki piye lah yo? Lho iki piye to? Kowe iki omongan kok angel men. Wong mancing pakanane apa? Sego. Nah iwake. Cacing. Layakna nabapem pahit ya. Apa kok pahit iki? Lah iwake kok cacing iki lho. Lawuhe. Iya. Lawuhe ya iwak pitik. Lah iya kok ngomong cacing kowe. Wis aja gagas liur ndak aja. Nah, nggih. Pancen SDM rendah kaya ngono kuwi. Wis. SDM iki apa? SDM ku sumber daya manusia. Daya manusia pikiranmu ki lho. Gini. Paling ora iki intelektual tapi Lah iki tak ces konslet kok. kok mbok cas yo. Jajane saiki kaya Pak Sigit iki. Oh. Lho ditakoni tapi awakmu jare ngerti apa lor kidul etan kulon niku piye? Ya ngerti lho. Olehmu sekolah kae piye? Wong Jawa iki kudu eling kaya ngono kuwi. Apa? Etan kulon lor kidul. Kudu ngerti maknane lho. Ben selamat nek alam donya, selamat nek akhirate. Kowe mudeng. Ya mudeng rungokno iki. Iya iya iya. Kaya ngandani ku lho. Lho, ya ora apa-apa lho. Mengingatkan saka mangsane wong tuwa iku lali. Ya ya, saiki kok utara. Utara ana tegese Apa? hidup kuwi mung sementara. Urip ning alam donya iki ibarate mung mampir ngombe, kudu digunakno sing apik. Nak ning huruf hijaiyah huruf hijaiyah kuwi ana. piye? Mbuh. Lho, Piye kowe ya tetep ana no, Dak. Piye? Ana alif fathah a, alif doma u, alif kasroh i. AUI. Tak walik, Kak. Lho, nak dagelan Nek ngerti ku alif fathah A, alif kasroh I, alif doma U, iku wis A I U. iku wis dienggo dagelan kono-kono. Lah nek iki dagelan. Iki tak walik. Lho. Artine apa? Apa mau? Alif fathah A, Alif doma U, alif kasroh i. AUI artine A U I. artine Aku U usaha I ibadah karo sing kuwasa. Rupa kaya ngene kok pinter iki. Aku U usaha I mano karo Gusti Allah Taala. Lah yo nyenedan kowe. Dan mau jak munggah. Ya maksudnya iki aku gumun. Nah, jak ngono to. Iku nak utara. Utara, Saiki nak sing selatan. selatan, selakno urip nggo slametan. Contone Contone kaya warga kramatan sing kaya Karanggeneng. tasik Karanggeneng. kan ya padha to sak jalur. Iya. Padha slametan sedekah laut. yo makame Mbah Kramat yo ning kene. Iki lho. Heeh. Iku sing Takokno nah sing akeh selatan. selatan, Saiki sing timur. timur. Hati-hati mapakno umur. Mergo wong ning alam donya iki gak ngerti umure nganti umur pira gak ngerti. Ngono ya? Mulane padha ati-ati, aja seneng mendem, aja seneng medok. Aku ngurus kok. Pokoknya lengkap iki. Lah Pak Sigit iki ya gak, Pak? Pas Sigit wis mari. Wis mari. Ngomong mari berarti dene wis tau nglakoni. Ya, Lah kok ngomong mari berarti Pak Sigit mbok dakon dhewe nglakoni. kowe kok ngomong. Aku ngomong Pak Igit wis mari lho. Lah wis mari dhewe ndak wis nglakoni. Mun takoni, Pak. Tak tembak kowe. Kaya iya.
Oh, ora. Maksud iki nglakoni sing apik-apik. Sing apik-apik. Lho, Pak Sigit iki nggo cagak kok. Iya, Cagak omah-omah cagak cakraning rat iki yo Pak Igit. Ora usah ngelem. Boten, Wong bengi iki kowe ora tak bayar ngelem barang. Oh, Sra, piye Das? ora dibayar. Aku bayar kowe lho. Lho aku kok kon bayar kowe? Lah aku nek Taman Kartini mau telepon nek. Ngono kok omongno lha aku manut Pak Igit. Tapi iki real lho, Dak. Real lho. Asistenmu ngasih moro omah. Iya. Ping nelpon aku ana ping 9. Heeh. Aku nak ra wong apik ora tak angkat. Lah aku dikaman Pak Igit. Kon Pak Igit. Lah kok nurut kowe? Lho iya karo Pak Igit lho kowe kira-kira nang taman tuku apa? Bulani lho kok. Lali piro paling? Sing penting gak tuh. Iya, wis terus. Iku mau apa? Gambuk. Lah kok sing takoki kok. Iku mau selatan. Lah iya. Saiki sing Timur, saiki barat. barat. Ya nek bingung lho kok. Lah mulane, ndinane kowe ora lucu aku mau amuk. Yo iki. Lah kowe mbok ubet-ubet apa? Mbok ubet-ubet mau Dagelan iki Aja ngamukan. Pak Igit dagelan kan kudu iso bulet to. Oh iya. Lah dia amuk kowe ora lucu. Yo pentol omong lho. Lho kok ora diomongno iki piye? Bentuk pencerahan saka Pak Sigit. Ngono. Lan kanca-kanca cakraning rat. Iki mau lho Barat, barat. barat. Barat kuwi ana tegese. Apa? Kabeh manungsa bakal bali ning akhirat. Mulane iki sing apik karo tangga teparo sing Rukun. karo kanca nyambut gawe ya sing Rukun. Nah, kuwi sing utang. Sama. Ah, rungokno kuwi. Sak rungokno Lah ngene. iya ya wis nomor Iki dirungokno kabeh. Niki nuwun sewu Pak Igit. Heeh. Biasanya ten mriki dak tahun-tahunan dak ketoprakan. Iya. Bakti kuncoro. Iya, bakti ucara. Jadi wingi niki mboten. Iki digawe praman ketoprak. Lah, cocok. Oprak apa? Bakti cakraning rat ngono kok. Iki cakrane ratu. BC kok. Boten. Wes, Bakti kuncoro kan BK. heeh. Bengi iki BC. BC Bakti cakrane rat. becek. Iki becek. Becak iku. Nah, Ya. ya. Ayo. Lah iya. Sing endi iki? Sing pundi, Pak? Mbak Eni lho. Oke. Kentongane. Oke. Iki nek Lakone apa? aku iki muridé Pak Kucing kali ombo. Pak Kucing yo. Barang lakone apa karo awakmu? Manut aku. Iki kok lucu ora, Yun? Kaya gak Pak iki. Ya. Iya iya. Protokane Pak Sigit lho ya. Ketoprak sing apik yo nanggap wayang yo nanggap ketoprak kok. Gebyar gebyur. Keliru. Dawon Gelar gebyar. gelar gebyar. Wis kaya Pak Agus tuan. Jas tenan. Hah, siarane apik nomrake ora payu dhisik. Dwi sesanti. Sekali merdeka, tetap merdeka. Duar. Sugeng dalu. Sugeng pepanggian malih kalian sandiwara ketoprak bakti cakra. BC. Dalu menika mendhet lampahan Sri Tanjung Sito Pakso. Dene ingkang dados Sri Tanjung nenggih sederek Eni Wulandari. Ini lho. Ono ae iki. Eni Wulandari, mantuk Mbak. Ibu dene Ananda Abi Nawa.
kadhapuk dados patih sida paksa. Dalu menika bintang tamu sederek Leon. Bintang tamu sederek Leon dalu menika dados ula. Mosok bintang tamu dadi ula to, Pak? Lah dapukan iki apa, Dak? Sila Hadi Kromo. Sila Hadi Kromo. Prajurit Danang Pitoyo CS. Lemes-lemes lah. Ana prajurite. Ono. Embat Lila CS. Nek nyarke ban ngono to. Iwudene sutradara Kisikit Ariyanto. Kados pundi gancaring lampan Sri Tanjung Sidapaksa waturi mirsani ngantos purnaning lampan. Sekali jaya tetep jaya. Lajeng Sri Tanjung Kakang Sidapaksa sing teka lagi. Kang Mas. Sing gedhe pangapuramu ya Yayi. Pun Kakang wis suwe ora rewes ana papan kene amarga pun Kakang ana jebahan ing kutha raja wong ayu. Injih mboten kados menapa. Aku kautus sowan ana ing Sila Hadi Kromo. Aku bakal netepi jejibahan goleki Mas telung plengkung gumbala 30 wong ayu. Panjenengan kadhawuhan kalih panjenengan. Rumangsa angrat manaku Kang Mas. Kanggelan panjenengan. Kemawon panjenengan antuk menapa ingkang panjenengan upati Kang Mas. Nanging rasa iki aku ora kuwawa amarga aku kapang marang siramu lho wong ayu. Panjenengan kalih Sing mung tak pikirke mung siji. menapa niku Kang Mas? Yen aku netepi kewajiban ning kutha raja, siramu lak ana ing kepatihan dhewe. Injih kados Mengko yen siramu digonjak marang priya liya, boten bakal kula ladosi Kang Mas. Namung panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas. Kapan neh sang rangkul tak bagus. sadurunge aku pamit, Nanda, ana apa ya? kowe malah kaya ngrangkul simbahmu. Menang apa iki? Omonganmu kok bener. Iki dadi apa? Iki dadi apa? Metu urung kok. Urung metu. Lah iki dadi nonton sing mendem-mendem. Aku kepengen langen marang siramu wong ayu. Panjenengan. Pilar. Injih monggo Kang Mas. Memanesmu tangu kok mlakumu koyo mentok wong ayu. Rumaos bombong manah kula lho Kang Mas. Sri Tanjung iki kudune alus, ora kaya ngene. Lah nek kalih napa garwane nika nggih mboten kedah halus. Ngono kuwi. Lah panjenengan nika ngersake sing trengginas, sing lincah. Nggih napa mboten? Aku rong pati mudeng. Telek. Dan arung mudeng tak warai. Lho panjenengan ki pengen dhewe lho Dik. Melu lah aku kok nyak karo simbahku kok kowe ketok ingin. Hah? Kok ingin? Jadi karo simbah kok ingin. Lah nane ngene iki ya.
Emang kan milih sapa? Lah nek mungkin lila sing kene ndra tak pilih lila. Ngono mlete. Kang Mas Sedo paksa. Piye wong ayu? Menapa panjenengan menika lho lahir batin anggonmu tresna kalian kanjeng? Yen sliramu takon marang kon kakang, Injih. tresnaku tulus nganti sak jroning ati wong ayu. Estu menika. Iya, ora ana wong wadon liya sing ayune ngumpuli sliramu. Allah panjenengan Sak Tanjung Sari, sak Rembang ora ana ayune sing kaya awakmu. Alah. Kok malah ngono iki lho? Nadia, Ana apa? kowe nak ngomong ngono kok kaya pemeran Doprak Wangsit Gumelar sing dadi Baron Skeber. Lha piye? Ayo kaya awang. Lho, ya ancene teke ya kok kono ya. Sing ngono. Iya. Lara lapotan si dados lingsih lho Kowe kok ora melu metu. Aku mau nyawang. Mbah karo putu ganteng. Apik ya ya. ibarate ngono lho Yon. Iya aku nyawang kok mau amuk. Aku paman ape ngambung kan ini terus dadi pekewo. Itu mabur ana hukume kok. Mbah karo simbah kok. Apa-apa. apa ya? Aku abong ah. Kok simbang? Mosok simbang ini. Lah tak Sajan to awakmu kaya ngene saya suwe malah sansaya ayu lho wong ayu. napa estu lho Kang Mas. Ana manis-manisnya. Enggak pas ngono. Wis sing kiwa nek di demek ya muni ngik. Adune pengen. Bertamtu tak Sri Tanjung, Injih Kang. yen sliramu tresna marang kon kakang, Kados pun. imbang ana rasa tresnamu lewat gending iki wong ayu. Aku tak krungu suaramu. Mekaten sih Kang Mas.
bakul sepat diantol. Sri Tanjung, aku pamit marang sliramu, jaganen atimu lan sliramu nganti aku temuka bali ning Sukodana kene meneh ya Wong Ayu. Kang Mas, kula estokaken menapa ingkang dados dawuh panjenengan. Aku pamit kowe jaganen atimu. Yo klirik arek sik lho. Klirik arek sik. Tanjung, aku sing teko. Tanjung. Hei, durat moko keparat cuman toko wani mlebu kepatian. Hei, kula tak sedake dadi munyuk. Oi. Koprol lah. Munyuk koprol. Punya apa kingkang? Gundul, gundul. Punya kaprol, punya kaprol. Punya kaprol. Kaprol. Hei, munyuk. Lancang. Wani mlebu keputren kepatian. Tak sedake dadi tumo kowe. Patine dadi tumo deh. Nek kula saged, Heeh. munyuk saged. Iya. Lah nek tumo iki lho. Bentuke pripun? Kowe ora duwe cita-cita pengen dadi tumo katok. Tumo katok iki nak sing apik gak apa-apa. Lah iku pesing kok, Pak. Lah iki tumone nang ndi? Hah? Lumrah iku tumo iki ana nggone rambut to. Lah- Lah iki lho tumone ndelik nang ndi ndelik. Ngene kok. Apa? Mbahmu iki lho. Mbak. Sik dadi apa mau? Sila Hadi Kromo. Oh. Iki merkosa aja ganggu. Oh iya iya. Oh ngono. Iya merkosa bae to ya. Lah iki bar ngombe antangin 10 kok. Oh iya. Tanjung. Yen tak sawang Wonten iki kados panjenengan rawuh wonten keperluan semono. aku mlebu ana ing dalem kepastian. Mergo Mbak. Ayo, Bakti Kucoro. Asik.
Kowe kudu mangerteni. Wonten iki atas Yen sida paksa lagi wae netepi jejibahan. Injih. Goleki emas 3 plengkung gumbala 3 gelung. Kadang sih. Kanggo Apal-apal nggih. Asu Pak, apal tenan. Wong toprak. Lho nggih nang toprak begitu tahun, Pak. Nggih, biyen dadi hansip sing kobong terus. Nggih, nggih. Kebledusan mercon, kepruk. tutupno le omongan. Aku ngrasani kok wis gandrung kok. Breki jangkar kabeh. Rasane sulo. Sastraku nyar tak tok. Wis sastra. Ketoprak iki rasa gagas wong nonton. Kaya pemain kanu ya Wahyu Budaya Kediri, Puja Sewok. Pak Puja Sewoko karo Bu Aris Narsiah. Tanjung. Kados pundi? Sinuwun. Mangertenono. Yen sida paksa kok iki gundul. Nggih, ngene iki anjen, Pak. Ya iki Sira ati kromo kudune gagah. Lah iki gundul kok. Toprak ora penak blas. wong loro maju gelut karo aku. Gelut. Lah ono nek rebok gundul barang iki. ya diringi ketongan. Kok iso kepancing iki lho. Kepancing no. Ya diringi ya. Mula kuwi aku kepengin gawe atimu sansaya seneng ben ora susah. Ono adipati sing ngile yo. Hop. Enggak. Sikilmu junjung sithik ya. Iya. Sikilmu junjung sithik. Mergo sikile sesembahan iki kaya ngene. Sikil sesembahan ki wujud. Iya lho. Enggak. Kowe tak perkosa tenan lho ya. Wah iki. Iya pas lah. Bar kok Taman Kartini aja nyek. Sing kliru ya kowe. Apa? Kudune nak ketemu ngene iki sila Drama ya sing giras. Gelem karo aku ya wong ayu kowe bakal tak foto-foto ngono. Nah, iki wibawa kok. Padane ngawur. Bawa nak wong loro ki kudune ngono. Enak kalem-kalem dhisik, engko kon buri digetno. Apa iku? Omonganmu kok ngono? Ranyak kowe iku. Lah kok nanya iki? Lah kok kok teko Sing hati kromo kowe apa aku? Lah kowe. Kakek cangkem kowe. Belakon. Oh. Dipati ya. Ah, nak bari. Gelemo ya wis ajung. Gelemo. Kaya lele dulu. Isi toprakan ora. Jika Sing keras. Sik. Langkone luwalek. Lah konku puanas kok. madu apa? Diweni rimason aja. Gimana sapa? Kok kene lho mau. Ora dalang tak sikat. Ayune tumpuk Guyune Kok telat? Engko mlebu gajah-gajah. Iki sing mengkengi juragane. Ajung gak ketoprak ngene. Panjenengan kula aturi embut Kanjeng Adipati. Lah apa kok mau ngemut? Emot. Emot iki eling kok kon ngemut. Aku rada kotok. Kula menika abdi panjenengan. Aku wis ngerti yen kowe abdiku. Mula kowe kudu leladi karo aku. Mbak Emot. Dasar ayu. Dasar ayu kecil kuning. Aku lagi mambu bokongmu wae wis kaya ngene Kanjeng. Apa meneh aku wis mambu kuwi? Tapi nek iki lho, ya Mbak ini dia coba.
Terus ya. Roh apa? Kaya iwak kirek. Iwak buntek kok iwak kirek. Iki iwak buntek. Bungsu wakil lho. Bajunya piye? Wong ayu Tanjung wong ayu. Cedak rene. Tanjung wong ayu. Yo. Jono kuwi to. Nah. Kamu ora diapa-apa lho. Ora apa-apa to. Urung. Apa-apa. Wes. Iki kok kaya filmnya Antv. Sing apa? Simbah membawa durhaka. Simbah membagi Tanjung wong sing ayu. gonang menerus ning ra karuan. Aku pijet. Ayo. Yen ra gelem tak perang. sugih kendel Banyuwangi. Wani nyak-nyakan nganti ndemoki garwaku bojoku kewataken. Penduran nanging ora iso duwe tata karo rakyatmu kowe. Salahe bojomu ayu. Ayu lho nanging kowe dadi panduran. Gedek. Dadi panguwasa ning Sukodana. Mergo aku dadi panguwasa, aku pengen gojak bojomu. Tanjung. Apa siramu wis diodol-odol marang Silati Kromo? Enggak, Mas. Bojoku wis odol-odol, Bro. Kang Mas, ampun pitados kalian ning ngendikanipun Kanjeng Silati Kromo. Jerunane apa? Ping. Lek salah. Apa? Tanjung. Iki Kang Mas. Hae wangi aku adus kringetmu kaya golek nyawakmu supayane kajayan ana ing Sukodana ben dadi jaya nanging apa? Iwasmu. Rupamu ayu nanging atimu. Kang Mas itu Mas. Iya. Panjenengan aku. Panjenengan aku kok. Kalau mboten tunggak menapa. Ora demek-demek, aku ora percaya kowe. Mas. Kang Mas, kula menika lho mboten luwihan. Aku totoan ngono mikirke kajayan ning Sukodana nanging kene. Piye? Kowe penak-penak karo bojoku. Sidewaksa. Iya. Ngertenono. Aku mutus kowe goleki emas 3 plengkung bola 3 kilo. Kuwi mau kanggo sarana supayane aku iso cedak karo Sri Tanjung. Bangsat kowe. Yo, Ketoprak kok iya. emosi iki, Pak. Iya. Kamu kemenak wes. Tanjung, aku wis ora betah nyawang kowe ana ing kepadan Sukodana kene. Terus panjenengan kados pundi Kang Mas? Kowe bakal tak pateni. Kowe kudu mati ning tanganku, Tanjung. Kula pun pitono. Iya. Izin Kang Mas kok boleh. Mereka yang dados kersa panjenengan. Nanging saderengipun pun pitono kula badhe
Lah sapa ndang ngomong? Pilih pakai ketemuan gondok kesanjung mereka sampun tumindak sedeng kali kanjeng silhati kami nanging kosto wangsulipun Kang Mas ketih kula angkunduk arum dan kesanjung mereka kasusun Yen ketemu anggondo banger, kowe tumindak sedeng marang Sura Trikomo. Yen anggondo arum siramu ora tumindak sedeng marang Sura Trikomo. namung panjenengan ingkang kula tresnani Kang Mas. Disekseni bumbilan bulan mati. Leman. Goeman kok mati. Jarene ke gagah kok gue mana nang nenekan. Lah meduke ngene kok mati. Menadane tela wong biyen. Si Tanjung Mitungkas yen getahe anggondo banger tumindak sedeng nanging yen anggondo arum ora tumindak sedeng. Bakal tak buktekke Tanjung. Loh, anggondo arum. Aku sing salah sing luput Tanjung. Aku njaluk ngapura kowe ora salah. Tak lapor polisi kowe. Mateni wong kok. Gara-gara kowe bojoku tak pateni dhewe. Oh ya wis. Kene iki piye dadine? Golek neh. Nanging aku terus karo si Tanjung. Pakso. Apa? Sak temene aku ora ngapak-ngapake Sri Tanjung. Mergo aku disumpah. Yen aku ora iso ngenekno Sri Tanjung dadi bojoku, semono uga kowe ora iso. Lah aku wis iso. Keneng kok pateni. Rasakan gunung mati papan kene sapa? Aku antaraning kowe. Lho, sing mati sapa? Kok malah takok. Ayo. Lah itu iketno sing kok lak idahan. Minggir. Kejam. Carane. Kejam. Ayo kok malah Kaya bojoku nek omah. Bojoku tak turu yo ngene iki yo. Mbah. Jenengan pun, Mbah. Kali saking mriki nggih. kencang. Mungkin syaratnya nopo jenengan kondo. Malah kaya tembangan dah. Timbangan atau timbangan? Kejam. Kono ngene. Wis sing kono ae. Lah iki lagi jong terus balik. Iki kok pasar derene pasar jagal iki. Abote ra umum. Ayo. Sebakso. Lek kowe ngajak kandeling kulit, ayo tak lageni kowe. Ayo. Andene kulit. Wow. Jurus macan kumbang. Jurus apa itu? Dadu. Dadu banget. Tenanan kowe. Mbah minggir kok, Mbah. Kena ini lho.
sing balongan dari kulit tuano bare. Tampanono aji-ajiku kowe. Rasenggan. Kalian mau meni rasenggan yo karo guyu. Kita ora ono rasenggan barang. Ilmu apa? Naruto. Wis bar to prae. Lah iya kowe lagi ngejak perang barang kok iso. Pun Pak, pun Pak. Bacotke request iki terbanyak udang kuning. Siap. Mbah. Sampeyan dereng maringi wapisan kok. Aku ate disunat ya. Selindro sama. Ya. Mbak Eni Uraijen ning dikancani karo nganu Mbak Tian Mas. Siap. Udang kuning. Sembah nuwun menika kowe ana layang nggih. Saking Mbah Pardi danyane MTS Sulang tanggoku. Nggih, rawuh. Tendresi kerompen nggih. Rawuh Oh, nggih. Yen udang kuning konco Pak Waji Dumatu Sumber lan sedaya kanca-kanca di Masakur Bandi nggih. Sembah nuwun Pak Sis nggih rawuh. Masuk rawuh nika banget. Komplit Pak. Komplit nggih. Ini komplit sangat. Nggih. Wah, niki Mbak Tian. Mbak Tian. Wah. Tian karo Nanda, Mbak Eni karo Liun. Katamu tetep aku. Nggih, Mbah. Ayo, buka saking Bonang Mas Sikit. Aku kaya gapura sendi ini. Digarap tayub. Oh, terus ya coba kaya apa? Mangga podang kuning dados. Juga dari Bekasi langsung simak sama rumput Malang ya. Matur nuwun, matur nuwun. Itu kan gerobokan